10.000. Iku mesti cek sisa ya. Gula bange 2.000. Sing apik oh. Terus cabe 2.000. Cabe apa rawit? Kan nyampur abang sithik. Kok nek gak iso yo cabe merahe 2. Saya tak tulis ya. Hah? Mbok tulis. Kali aku. Pinter nek ngono. Iku kudune ngono. Nang kamar. Ya apa ditulis. Apa ditulis pemirsa ben gak lali. Soalnya ning nggon lek tas ki yo lumayan adoh. Ora ditulis lali percuma. Wis ora usah mbok suwek ngono gak apa-apa tulis dhisik. Apa? Gula bang. Rong ewu ya. Loro ngono wis 2.000. 2.000 yo nole 3 piwi kok gak roh to. Lali kowe. Iya. Tempe 2.000. Keraine. Siji sada. 1 bungkus ngono. Biasanya ya 2.000 biasanya. 1 bungkus. Tuh. Terus Cabe. Wis cabe merah 2.000. Ning ono jene. Bawang merah 2.000. Bawang merah. wis. Kraine wis. Wis Ya. krai. Ya wis. Sabun mandi Tuh. 1. Mesti sangkip. Tuh. Piye? Satu. Wis. Siji. Wis bener ya 1. Wis berangkat. Mae tak ngukus labune dhisik. Engko keraine di elokno sisan deh ya wi. Ya kok nunggu kerai sisan ah. Cek. Bane ilang. Lah kok iso ilang taline? Mbah. Gak apa-apa. Alon-alon ini Pak. Marai ya Mbak Yati gak tahu. Mateng. Cuma kan oga entuk kerai pemirsa yo dadi labu waras. Kita elek mes isek ning omah pemirsa. Jadi mak sarapan dhisik. Ketoke digawa nangga enak paling ya pemirsa, gak dhewean. Wis mateng. Iki tanduk. Labune dibelek. Ngene. Guys. Kan keluar airnya yuk. Pitike munggah-munggah. Adem iki kene weteng.
Dipakein kecapan, tambah luwih enak iki. Mak seneng nek nganggo kecap, pemirsa. Wah, jadi deh. Mantap. Kita makan sak gunung. Kita lagi nafsu makan. Apa kalek, Mas? Sarapan lek, Mas. Kak Sida tak gorono pemirsa. Lek Mas ngurap bayem. Wis sakmene kek. Mantap. Tabu. Jane enak pakai kecap. Pakai kecap pemirsa. Bismillah. Tabur bose. Seger pemirsa. Beneran. Terus mari, seger. Labu. Labu. Ayo sarapan, sing urung sarapan ayo nggak sarapan. Labu pemirsa. Diketoke wakeh. Celemake gak pedes pemirsa soalnya lombok abang. Lombok jemblenge mak pira 5 apa 7 mong. Tepung sama tempe. Tanduk labune pemirsa. Labu. Iki ganti telur sama tempe pemirsa.
Lur pene kaya ngene. Telur ambek tempe pemirsa. Oh, ini betul-betul. Mau dikek kecap ngono enak teman. Mak nek ning lapangan pemirsa ya ning pasar templek. Biyen mak senengane iki nek tuku sego pecel kuwi dikek jangan lodeh, Pak. Pas sambel terus dikek jangan lodeh sithik ngono pemirsa. Enak. Seneng nek. Tapi nek niki gak ono. Ini pecel ya pecel, sambal kecap kayak ngono. Wah, mau enak banget manganku. Wis semangat, wis sembuh. Bismillahirrahmanirrahim, muga-muga gak watuk meneh iki pemirsa. Tak kayak sambal kacang tombo teko. Apa gara-gara mae wis ngombe obat promah ya pemirsa. Dadi mangane wis mulai enak meneh soalnya ndek ini kuwi pahit ae pemirsa. Tak mau jatuh. Habis tak gawe ning gone lek mes. Kita lek mes kok ijek eker ya pemirsa epek dadi gak penak mae. Dadi ya mangan isor wet pelem ae lah. Alhamdulillahirabbil alamin. Suasanane iki panas pemirsa. Dingi lek wis gawe kerupuk, tapi iki gak enek panas pemirsa. Tak ewangi dadak buar sewanter udian. Antarane lagi entuk piro? Pirang nek rapi itu paling yo 8 no pemirsa. Terus dan tuwes terus sama kewagenan mulai soalnya kelingan gendeng sholatan tak buka, urung tak tutup kaya ngono. Jadi mek 12 balik mulai. Terus tak tutup, dan tuwes terus mek gak balik meneh pemirsa. Dadine ya wis tak dudono, tak kon nggo godhong gedang sing dawa rasa disuwek pemirsa, dikai plastik langsung di-share ngono. Wah, soalnya nek cilik-cilik bener dadi akeh tapi iki terlalu ribet permisa kesuwen. Dadi nek godhonge amba dawa langsung dipleki sak plastike mangambane piro. Di-share ngono kan. Karek ngukus kok nek garing karek guntingi ngono wis malah praktis. Wis pemirsa, cukup sak menehe videone mae dino iki mau ya pemirsa. Wis masak sambal pecel. Godhog labu. Dadi nenek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malgini Family. Malgini Family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsa Mek KP. Terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mek sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kaya banyu kali agung kok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat ki Mek wis alhamdulillah udah sembuh. Wis gak patek koyo biasane ya pemirsa. Hari apa? Hari santri. Iya, nggo muslim. Nyam. Iya. Tembok go klambi.
Oh kuwi ning kelek iki, nggo kelek iki. Klambim gak kuning nek ngono kuwi carane. Uangnya Berarti nggo serandal. gak Kan klambine muslim. kan karep Gus Pat. Angsi yo kembaran karo Angel. Emang klambine warna apa nek kembaran? Abang. Hmm. Nah, sabloke Angsi warna biru. Warah bang werona wis. Jen. Apik wis tapi gak tombokku cingkrang ae wis. Heeh. Lagel nganggo. Wis dah nggo sandal ae gak usah sepatu. Kan go muslim. Kan hari Memangnya pem masak. Wis siap. awane. Wes. Wis siap. Ki make arep masak. Ki mung nyapu. Sapu kurung tak gemgeri. Ape masak sambel Kacang. kacang. Loh, kacangku ning ndi, Ci? Oh, iki nganu wi kulite wi. Kacange ning ndi? Bar persiapan nganggo salin pemirsa. Nganggo klambi muslim, klambine kan gak tau dienggo. Loro-loro cingkrang ae takon ngisi banyu dhisik. Wis nek wis diisi ditutup serapet. Ki mae arep nyambel kacang pemirsa. Soale duwe labu ape tak godhog terus nyambel pecel kaya ngono. Hah? Bukan tutup dhewe yo. Iya. Nyambel pecel. Wis engko karek Mbak Yati ning pasar pora pemirsa yo. Ki mek arep golek gula abang karo engko tempe mbah tahu, mbah kerupuk wis tergantung pemirsa eneke apa engko ning kono yo. Tapi intine dina iki mak ape masak labu tak rebus. Labune tak kukus karo nyambel pecel. Wis kita belanja. Wis alhamdulillah awake wis penak. Wis ora kaya biasane. Arek iki engko Yati nang pasar pora. Piye, Lek? Kowe wis ning ngene Yati? Ora menyang. Aduh, ora menyang, Gek. Wis balik pojokan. Iki genten ngangkon anak wedok ae. Nyah. Wae. Ojo kabeh. Kon opo rek dikek Lek, Mas? Titip, Mas. Cepetan nak iki pesawan. Ya wis budal. Urung jadwal teh. Oh ya wis. Iki pemirsa. Sing gak entuk rai ya. Sis. Duh. Terus kencur. Bawang asem. Wis kita goreng. Sakjane tidak pakai brambang. Kudune brambangnya nggo brambang goreng. Tapi tak kelampur. Tak kentur-kentore. Wis di blender.
Iki pesone cah. Iki asem pemirsa ya, sambal kacang. Kencur lombok masuk. Iki kacangnya tak ini. Selokne gosong. Kurang lembut. Kurang lembut. Tak tambahin banyunya pemirsa. Gua sakjane memang dikei plastik ya. Dikei plastik lak gak rusak. Padung. Udah nek ngarep. Gak sadar, guys. Bismillah. Kok cek kurang meh yo? Sek. Urung sek.
Sik buket. Sambel pecel wis dadi. Selesai sambel pecele. Kari nunggu labu godhoke ya pemirsa ya. Direbusno labu. Nah, sekarang ini sambel pecel. Tempene ijek dele. Nek disambel penyet enak iki. Sik utah-utah. Gak kena disigar. Oh, tempene cek koyo ngene. Toh. Gak kena disigar pemirsa, ijek utuh. Ojo tedele, kudune iki dienggo sesuk. Nek ora kok sore. Wis. Iya. Wis. Ya. Nek ra dibuntel ora iku pemirsa iki. Wis mateng. Tempene remuk pemirsa ya. Nanti dikasih telur. Biar tadi banyak. Wis bersih. Pakai api kecil. Beres. Belum waktu. Telur dele. Yes.
telur dadar tempe. Sama ini sambal pecel ya. Terus jadi siap ready makan.